Ingkang kamangke kasuwun hamratitisaken menggah mijiling risang pinahargya temanten putri saking madyaning sasana panti busana lon-lonan tumuju sasana rinengga. Daya-daya mijiling risang pinahargya temanten putri kang kadya puspa kang hamenika warna candrane. Surebdata Pitana Surebdata Pitana nenggih pundhita negari kang ika adidasa Purwa ika marang sawiji adi linuwih dasa 10 Purwa wiwitan sumangkono negara kang panjang kunjung pasir pawukir gemah ripah loh jinawi ya ana ing karang pradisaning laladan padukuan uli karang turing gondang rejo kawis tinggal saking Mandrawa ana teja-teja kang hangeng uwung mawa prabalah satuhu punika tejaning risang pinahargya temanten putri ingkang mijil saking madyaning sasana panti busana lon-lonan tumuju sasana rinengga risang temanten putri kang hangagem busana kang indah dinding busana amimbuhi gandes luwesa bawandi ginira lumaksana tindaira kanthi sapecak mang uyus sapecak kendel kanthi kebaing pangadi-adi kebaing panduluna dramaning gending kang kapiyarsa punya hangaranging hambabar ketawang puspawarna ingkang kamangke ginira lumaksana risang temanten putri hangagem busana kang indah dinding busana hamimbuhi gandes luwesa bawandi hangagem busana kang kadya busana pramesa marinata kang tedhak saking kedaton ingkang kamangke ginira lumaksana hangagem cunduk mentul cacah sanga sekara tiba dada sinjang tinaredes Cakri Sida Mukti ginira lumaksana risang temanten putri kang badhe nutupi babahan hawa sanga ingkang kamangke ginnya lumaksana saged handhadha lemban wonten ing madyaning alam bebrayan agung sinjang Cakri Sida Mukti mugi tansah mukti wibawa mbau denda saklami-laminya ginnya lumaksana kakandhi dening Rama lan ibunipun tumuju wonten ing madyaning sasana Bali Badrayasa winangun ingkang kamangke ginira lumaksana kakandhi lonan tumuju wonten ing patenggan rengganing sasana Bali Badrayasa winangun ingkang kamangke ginira lumaksana unggan kang tinuju wonten ing madyaning sasana rinengga ingkang kamangke risang temanten putri kang lelenggahan kanthi hanggana raras
Apa ta Werdini? Apa ta maknane lelenggahan kanthi hanggono raras? Gendira risang temanten putri kang lenggah kanthi dhewekan. Ingkang taksih anengga king garwa kang cuwanda wonten ing sasana Palerman. Semangkono pangudas maraning driya kang kawijiling risang suwuking ketawang Puspawarna. Ongyan kang tinuju wonten ing madyaning sasana Bali Putraya Suwinangun. Pramila kemareng ngudaya-daya pamboyonging Sekaramayang kalepa taru dewa daru kemareng katur dhumateng Raga Mas Sokyanggara saha Raga Mas Sumryanto. Ingkang kamangke kemareng ugi katur dhumateng panjenengan Bapa Purnama. Bapa Slamet saha Bapa Ryanto kasuwun hanglarapaken risang temanten kakung saking madyaning sasana Panti Palerman tumuju sasana pahargyan. Zinta lamun Cinandra kang kamangke lumaraping risang temanten kakung saking madyaning sasana Panti Palerman tumuju sasana pahargyan yen Cinandra mugi tansah manggihi kawilujengan. Lon-lonan gini lumaksana ladrang wilujeng cinta kang kapiyarsa pamboyonging Sekaramayang kalepa taru dewa daru kang minangka syarat srananing pamedhuking temanten kakung saking madyaning sasana Panti Palerman tumuju sasana pahargyan. Kawus tinggal saking katebihan ana teja kang hangeng uwung mawa prabalah satuhu punika tejaning risang pinahargya temanten kakung ingkang kamangke wijil saking madyaning sasana Panti Palerman tumuju sasana pahargyan. Tindaira risang temanten kakung kang saking sasana Panti Palerman. Semangkono sang minangka saraya juru cundhakaning lampah numinje panjenengan Bapa Purnama. Ingkang kamangke minangka tiyang ingkang sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur. Minangka sang saraya saking keluarga agung panjenengan Bapa Tukiman. Ingkang kamangke hangan diri sang temanten kakung saking madyaning sasana Panti Palerman tumuju sasana pahargyan. Tindaira risang temanten kakung kanthi sapecak mangu ya sapecak kendel tindaknya kebaing pangati-ati kebaing pandulu. Nyuwun mring ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung mugi tansah jinurung wilujeng ing sambekala. Kang kadya nalindra kang tedhak saking kedaton unggan kang tinuji wonten ing madyaning sasana Bali Putraya Suwinangun ya sasana pahargyan ingkang kamangke badhe ngadani tata cara upacara pasrah saha manampi mangkono pangudas maraning driya kang kawijiling lisan suwuking ladrang wilujeng prakanca.
Ongyan kang tinuju wonten ing madyaning sasana pahargyan kepareng sowanira panjenengan Bapa Purnama kang minangka saraya saking keluarga Agung Bapa Tukiman kang badhe amasraken risang temanten kakung kepareng kang kinurmatan katur dumateng Bapa Purnama ingkang badhe amasraken risang temanten kakung wekdal sasana kasumanggaken lampahing sedya sumangga.